Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Dumateng panjenenganipun Bapak Bini Sepuh sesepuh panjenenganipun Bapak Kades ugi sedaya para pangemban pangbating praja satriyane nagari nggih bapak-bapak perangkat ugi sedaya para kawula muda tamu kakung sumawana putri ingkang sami satu dan kinurmatan. Langkung rumiyin sumangga kita tansah muji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Bilih ing wekdal dinten menika kula lan panjenengan tasih dipun paringi kempal manunggal kanthi kawontenan kabagas warasan kabegjan kamulyan karaharjan ingkang tansah sumandang sumanding dumateng kula lan panjenengan sedaya. Sholawat mewah salam mugi kunjuk wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah pundi ingkang sae nggih pundi ingkang awon. Dumateng sedaya para tamu undangan wonten sarah panjenengan sedaya boten sanes dipun suwuni doa mewah restu anggenipun kagungan hajat sedaya warga masyarakat dusun Banjar, Desa Sumber Banjar, Luluk Lamongan. Nggih menika anggenipun kawontenaken tasakuran bersih dusun nggih sedekah bumi. Pramila angsal iti saha pangestu panjenengan sedaya sak bibaripun warga masyarakat dusun Banjar ngawontenaken tasakuran nggih bersih dusun sedekah bumi, warganipun anggenipun olah tetanen tansah saged melimpah ruah, saged meningkat hasil panenipun, ugi sedaya warganipun tansah pinaringan rahayu widodо kalih senir ing sambikala. Wonten ing salebetipun tasakuran bersih dusun sedekah bumi panjenenganipun Bapak Panitia ngwontenaken hiburan nggih menika arupi langen beksan utawi langen tayub ingkang mawa basa sumangga kita tata ingkang kanthi guyub katindakaken dening pakumpulan karawitan campur sari Anggun Wijaya ingkang dipun pangarsani kaliyan panjenenganipun Bapak Haji Sapari, koordinator Bapak Haji Simin ingkang mijil saking dusun Sumber Banjar, Desa Sumber Banjar, Luluk Lamongan. Wadini wedal siang menika kasengkuyung kalian Agung Wijaya Audio
CS Multimedia Syuting. Iku tadi menika panjenengan dipun live streaming nggih. Niki dipun pirsani sedaya penggemar tayub seluruh dunia. Wonten pengendang kang dipun asta nggih menika Cak Tarsip Kusuma saking Kabu Jombang. Wonten wiraswara katindakaken kadang kula Cak Sukriyono njentak tamsir. Wonten pengedram nggih Mas Ismail Juragan Ayam. Wonten kula ing mriki nggih dalah kadang kula Mas Jam-jam saking Yaling Imbang kapatah dados pelantang sampur nggih menika pramugari ingkang badhe caos sampur dumateng ngarsa panjenengan sedaya. Mbok berita mangke wonten kekilapan saha kirang sopan nggih kula caos sampur wijer kita manungsa limrah titah sawantah ing tasih kebaing salah namung saged nyuwun agunging samudra pangaksami. Ing wekdal dinten menika panjenengan dipun nibur kalian seniwati-seniwati Paranggana. Nggih, wonten bintang tamu ning Sri Asih CS ingkang badhe paring panglipur dumateng sedaya warga masyarakat dusun Sumber Banjar. Kula kinten cekemin kula matur wedalipun nggih sedhep malih badhe tumapak ing pagelaran Langen Beksa Irama. Pramila saderengipun Langen Beksa kawiwitan langkung rumiyin mangke kita bikak kalian gending eling-eling sak bibaripun eling-eling panghormatan panjenenganipun nggih ingkang kawogan panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pak Kasun Ki sedaya para angkat Desa Sumber Banjar. Pramila kanthi asanti Jaya Jaya Wijayanti mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Aku kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun. Allah nuwun.
kudu eling. Lha nggih makaten kula gending eling-eling yang sampun kabarsa. Selajengipun sampur panghormatan katur dumateng nyuwun Bapak Kepala Desa ugi sedaya perangkatipun. Wontening Bapak Kasun. Nggih Bapak Kasun. Lampahipun sampur kering gending gedhok jula-juli. Semoga Saya